Minggu esuk atus mrepot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmana. Ya, berkata Linda. Ya, Yen pacar rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tanggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus propot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmana aku rumangsa rong iso nyenengke tuntut urip enak ora kuat sanggane laku taunan dadi ra ono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine reti-reti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi sesimu pas munggah ning pelaminan aku ngerti yen atiku mung tanggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit
Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja. Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua iki delokane ngono. Iya. Iya toh? Iya. Sabar ya. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya kene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat pelungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene man nasib dhewe kamu sapa iki menae terus piye rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Ceto, sabar. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora esek-esek. Ora ana sing jaluk dilahirke nang keluarga
Watu hang tiarani pasir, watu kembyang keli ono ring pinggir. Buru ketemu awak langsung naksir, kelipyakan kaya kelangan pikir. Kelopo kuwi arane keluku, bisik jari di porot tepi pitu. Saben dina isun sing bisa turu, demen riko ngomong sing ke waktu.
janji aku lunga tanpa kondo merga kedanan wong liya kelingan biyen dhewe katamu kowe janji ra bakal ngelarani hatiku segampang iki caramu mupus rasa tresnoku aku ra bakal lali tekan kapan ra bakal tak ngapurani kowe lunga ninggal aku atiku lara ora nyangka kowe gampang kena godho aku ra iso nampa lemu dolanan tresno tak akoni pancen aku iki dudu sapa-sapa sing dadi pangapuramu lungaku ninggal tetu wis gawe lara atimu aku ra buta tresnamu kabeh kuwi mung palsu tak buang rasa tresnaku korban janji manismu tak jaluk pengertianmu ojo dadi loromu tolong ngapuraken aku ati iki dudu dolanan dudu pelampiasan sajan urip kepas-pasan aku wani kelangan ora perlu tok katuni cerita loro iki ora bakal tak baleni ngono kuwi lho oleh-oleh Piye? biyen aku kok gua saiki marane Lah piye yo? Sing lawas larane. piye to kaya ngono kuwi aja kaya ngono to Jan Sing penting aku mulih bakal sampeyan. ngono ya Lah aku dolan njaba blojo ora apa-apa. ora Ora apa-apa apa-apa, sing penting mulih ku ning mah. ya mulai oleh sandal kuwi Tapuk. Aku Pak De. Piye Pak Le? berkah talenta Ayo Le. Mama. kowe lunga
Kadung sing kalem kancane sabuan nyate miba berkah talenta. Bakal tak jaga tresnamu, tulung jaga nenatimu, kancani nulis cerita uripku. Ya mong kowe ning atiku ra ono liyane, selawase bebarengan tekan patine. Berkah talenta. Silvi Ora krasa sampun tiba wancine, iso nyanding kowe saben dinane. Senadyan akeh rupita lan godha, tresnaku karo kowe orang liya. Susah nganti lakoni bareng-bareng, donga lelah muga
kamu sih? Aku yang sendiri tanpa cinta semenjak kau
Thank